Mene oleh gil. Iku menek lho. Lah kon menek malah numpak motor piye kuwi iki? Lah penak kok motor. Ya. Layak ta kowe kegah menek, ya gah nggawa sosok lho. Nyapa kok penak ae. Panen sik lho iki, dipanen aku. Nggur wit semono takon menek jarine ora dipenek jare. Malah nunggang motor. Oh, lumuh. Ya, lumuh piye? Sing jero tek-tek ngono kuwi peng legil. Mbok nik-nik ngopo lho? Tek-tek no sing cilik-cilik kuwi lho sing mlentis-mlentis kuwi sing ora dipek. Kek tamno-tamno ta. Wong nek lumuh kaya panggah lumuh. Wong nyekel kok iso nduling iki piye ta? Neng wong kon unduh pelem ke malah medun montore malah jare hawane penak jare. Hawane esis jare. Piye jane?